Vinka gundul-dul. Ora i. Sepote iki lho. Jarene gundul. Lah ngene iki wau kok. Vinka gundul-dul kembelengan. Vinka gundul-dul berarti cukur. Gundul kayak bercukur ta Mas. Selamat malam Ilujeng Dalu, Mbak Yovina. Ilujeng Dalu Mas Lendro. Piyai kok ayune ngene. Nyuwun sewu Mbak Yovina, sak menika domisili wonten pundi? Kula wonten Ngawi. Tuh wonten Ngawi. Nggih. Tasih sekolah napa sampun palakrama? Alhamdulillah sampun lulus. Sampun kagungan pacar napa dereng? Dereng Mas, kula single. Wow, single. Nggih. Mungkin idam. Apa mbok olehna aku ndi? Sing olehne kaya tengik kowe iki ya sapa iki. Mungkin Mbak Yovinka ada kriteria seorang laki-laki yang diinginkan, yang didambakan seperti apa? Yo bilang Mbak Yovinka yo. Nggih sing mesti niku piyantun kakung ingkang gemati. Aku enek kuwi, Met. Terus sabar, mboten sok ngapusi ngoten niku. Kowe golekan bojo sing gemati, sabar, Ora tau ngapusi. ora tau ngapusi. Kira sifat. Sekarang secara fisik. Oh, fisik. Nek fisik kula pengen sing gede dhuwur, Mas. Gede dhuwur. Nggih. Waduh. Nggih minimal 200 meter. Loh. Kuwi wong apa jarak tempuh? Ya maksudnya nek disandene kula niku pantes. Oh, pantes. Nggih. Enak ya, Met ya. Aku mari gede ndek kok, Met. Nah, aku aslinya iso ae lah diatur. Oh, kita aku kan jejer kita gak pantes ta? Gak. Iki ra ngajak. Aku nak bubuk pas. Gak, aku kelihatan. Umpama nek miring maksudnya. Mbak Jovinka, Nggih. seandainya dunia ini enake lanang ming komet karo aku, mesti sing mbok pilih sapa ayo? Mesti bunuh diri we. Loh. Apa? Lah ora pilihan apik kok. Aduh kok ngene-ngene. Mati ae. Yo bunuh diri enek pilihan iki. Ayo salam-salam sapa-sapa buat Sapa-sapa. warga Nggih. Jepang. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu bapak-bapak ibu-ibu Mbah Kong Mbah Uti Nggih, Mbak Mas Sepuh. Mbak sedaya mawon ingkang sami rawuh sami lenggah dateng mriki nggih Monggo badhe ngaturke napa? Loh, napa ngaturke napa pamundutan? Minangkane pamundutan ingkang dereng. Nah, niku. Sudah ada permintaan kapilut sesideman Kitir Sumilil ninggal katresnan matur suwun. anu mawon Napa? Matur suwun. Ayo ndang ngomong matur suwun. mboten Napa? anu kula niku apa dangu mboten panggih jenengan nak mundak pripun ngaten to Om. Bagus, Jenengan bagus. lho rumaos kula pas kula panggih Pertama, jenengan teng panggih mriku pertama, wau iya, iya. nggih mboten kalih niki to Akar aku. Pas ketemu melok sapa dalan sapa? Aku endi sing selot to Ndro dadi. oh jenengan berarti di sing selo oh Ya, kalau mangsa iki pancen ya saiki awake dhewe iki teman saudara ya, Met. oh ya. begitu berarti Gak jon. Yo kekancan Yo ora aku golek sing murah kok. Masa, Met? Layan aku mak 7.000. Aku tak ndek. Ngaturi napa, Mbak Yovinka? nggih ninggal katresnan mawon Ninggal katresnan. Nggih. Jumbo kalian pamundutan ingkang wonten seratan mriku nggih. Nggih. Mbak Cak- Ken rada anu dibarengke karo Mbak. Sinten? Napa niku Mbak Titis? Oh, Mbak Titis. Ya. Nggih. Wayu neh, Met, Met yo, Met. Wah, ning nyuwun pangapunten lho niki ora iso nyuwara wedok. Lho, nggih to? Takoni. Oh nggih, monggo enggak. Aduh. Ditakoni coba. Wedok yang gedung ning jowo ketok ayu kabeh dhewe. Takoni, mang takoni. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu kan Mas. Met. Sehat ya? Nggih, sehat alhamdulillah. Kowe ae, Tru. Aku entek loro ngene-ngene iki. Mbak, pripun kabaripun? saya Mas Lendro Wanjen kupingmu ki bosok. ya, Bosok. Iso no. Panjenengan paring asma sinten, Mbak Yu? kula titis Titis ngono lho, Met. Pidalem saking pundi, Mbak? Saking Padas Ngawi. Oh, nggih matur nuwun Pak Tris. Mu takoki apik anggere tak takon terus. Sakmenika sampun kagungan garwa napa tasih sekolah Mbak Titis? tasih sekolah Mas Lendro Oh, sekolah. Sampun dangu ndereke panjenenganipun Abah Alek.
Kula putrane Abah Alek. Oh, Mas putrane Rene. Abah Alek. Putrane. Nggih, Mas. Walah ya memper. Kok memper? Ya putrane kono ya padha ae. Iki pengkhianat. Ayo ninggalkan terus Nat. Apa? Ya. Nggih, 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 ayo, ayo. Tresnan. Ayo, anu gerakane sing kompak. Ayo. Yo. So. Nggih, Pilu Selenggah, Mas Bambang saking Tambak Romo, Mas Asmoro Santo saking Jiwan. Oh, gitu. Nangis sakjroning atiku. Oh, lanang tenan. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu pasrah karo sapa. Ayo Dik Pika. Tak suwenerin holan wengi. Hey, hey, hey. Tau nono Rindo nono Saenteni Ing bojo ing tresno Balong nangka bebasane Mung katon katon Sliramu gawe Aja lali pawelengku. Uga mono kang manis siji-sijimu. Aku kan setia satu. Mengenteni Ayo Dik. Santai ya. nangis sakjroning atiku. Sliramu ninggal aku. Apa sliramu rasa aku kudu jambal karo sapa. Tak suwenerin holan wengi. Muga-muga Gusti sok kapan manggonmu bali bisa kumpul kaya tuengoni. Jalanan, jalanan, jarane jalan lanang. Jalanan, jalanan, jarane jalan lanang. Tau nono Yeah. mindunut Otak, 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 otak,
otak-otak. Eh, Ayo. Ojo